Diarani dadi dukun santet, siji omahe warga nang Kecamatan Krocil, Kabupaten Probolinggo disawat bondet utawa bom iwak mbarek wong gak dieruhi identitase. Akibatnya bangunan omahe rusak. Gak trimo wong sing diarani dukun santet repotan nang polisi. Jakning koyo ngene iki kondisi omahe Asma, 48 tahun warga dusun Manggisan, Desa Sumberduren, Kecamatan Krocil, Kabupaten Probolinggo, sing rusak sakmariye disawat bondet utawa bom iwak, mbarek wong sing gak dieruhi identitase. Bondet iki ngarakno pirang-pirang bagian omahe rusak ambek kaca jendela pecah. Saking bantere pledosan yang ngarakno pirang-pirang bekas omahe katut rusak. Sakmaria kedadian Kemis sore, mbarek didampingi penasihat hukume mbarek anak jangkep karo mantune, korban repotan nang kantor Latenan Kepolisian Terpadu Polres Probolinggo. Saliyane repotan kasus ngerusak, korban yo njaluk ewangan hukum gawe nglindungi keselamatan nang Polres Probolinggo. Jarene Reza Ardena, kuasa hukume korban, awalnya pelaku nyawat watu nang omahe korban. Pas korban Asma metu gawe ngecek, baru pelaku nyawat bondet. Blai selamat, bondet iki mau gak ngeneki awake korban. Masih ngono, korban ambek keluargae sik krasa trauma. Kabare teko lambene warga saiteran korban saksuwene iki diarani dadi dukun santet. Sampai saiki kasusnya sik dijeroni kepolisian kono. Farid Fahlevi, JTV.